go there. Also, then no. I know how to speak English now. Oh, that's what I mean. That's good. Yeah. Last time I know, Daddy! Shoot, the fly, so I also the same, don't know how to speak English, but the daily speaking and talking, then no. Iya, kan gue gue mau dulu sing mau sih. Kita coba di sini. Apa tuh sampe ndak balik kan Ibu tadi tekan. Kan aku lu sini diomong Ibu kata minggat ya nangis. Mesti ae lah sampe muni minggat terus nangis. Lah, lah kepiye, Mbak? Aja anak e sing dikate tinggal. Wong aku saulan anane Batam tangi turu nangis ae metale jendul kayak kucing ora tega ora tegel ninggali anak wis dewangi nyambut gawe ning kene. Biyen jamane tepak enak ya enak saiki tepak soro ya dilakon lek tak jare aku wis enak padha ae Mbak mangan padha ae. Tapi masalahnya ning kono oleh 10 juta ning kene oleh 10.000 1.000 ya wis amin ya. Pokok ngambino bisa ketemu bojo. Bisa ketemu anak, sayang-sayang. Nah, iki sayang-sayang iki. Ditangka tapi ngawong kok bojone gelek tanggo. That's right. Right, everything I'm talking right, right? Okay. With more children, okay. Okay, anyway, thank you people. You are very kind. Thank foto you. Foto saya aku. Okay, thank you. Yeah. Tahan sih ah. Ini orang gede. Mau padu ya, yes. Ayu Ting Ting, Ruben Onsu, ano Deni Gunawan, antara koro Nawawan, Ivan Gunawan, ano Papi, Uya, lu delok apa mbak? Ano Jihan Pahira, apa mbak? Tak bayari? Aduh, cuma ni mbak Wuri, aduh mbak Wuri, cuma mbak Wuri. Oh, berkesan kali ya, Bu. Kamu rana mbak siapa, Bu? Ambil bojone lho, Mbak. Oh, kaget aku. Bojone ya berapa? Wah, ini sampean kurang. Kurang apa nih, Pak? 20 juta kurang. Samamu ini moro-moro kurang, Pak. Nggak ngerti kurang apa, eh. Nah, ya iku, Mbak. Wah! Aku kaget aku. Kita panik gasani. Panik gasani ya. Uangnya dulu. Kayak semut, lalu lek mlaku ngene-ngene. Wah, pokoke rada pikir. Kayak lawa, Pak ya. Lek burine mambu, lek awake dhewe iki mambune lek ana ndek buriku mambu. Oh, niki sinten? Iki sinten batikan iki? Sing mendampingi jenengan batikan. Lain. Guru anak sekolah. Iki dari sampean kerjasama. Heeh. Panikasane asistene anu dari komputer. Terus mari ngono iku ana Dek Bronis, ana Ayu Ting Ting, Ivan Gunawan, Wendy Cakur. Oh, aku delok iki putih tok ibu iki. Lho jane sampean ana Dek kene ya aku sampean. Para wala ini ku gedung tetengah siji, baru wala ayo pemanah uyak ku ya udah bolu sampean wis makan perane nyambut gawe ya sampean ora delok iki sampean delok ora tak iki meh putih tok bae. Lah dadi kebusur kan sore. Bengi. Iya bojone sing ganteng dhewe iki bojone Mbak Sumartini. Paling bojone meneng iki paling. Bojone meneng Bu lek. Ayo turu ya. Bojone karo ibu dibungoki. Lah bojone mek amin ya to ya. Lah ndak tangi tak tumpaki. Eh, niku 10 duki Bronis niku 1 juta, duki Uyakuya 1 juta, duki Patore niku 2 juta, duki Pak Cama 200, 300, 400 semuanya pokoknya disangoni belum lagi yang endo-endo leper satu aku Bu Cipto semuanya di sini kan diundang untuk promosi jadi semuanya uangnya dikumpulkan 20 juta Pak. 20 juta alhamdulillah rabbil alamin. Baru ngono duwe dikanye wong sawah di labro sawah ente dimakan teko. Ya to. Sawah di dolmane papa yu 15 juta rugi 5 juta ndak apa-apa we pak duwe dititipno digawe celengen mek nang besok anake digawe sekolah. Saiki sing saiki iki dipangan dikelopono dikanye rutan. Ya. Aku iki. Oh, gambar. Oh, ada timbui Bunda? Ya, ada timbui alhamdulillah. Iki mbak kreteng ya. Tuku botolan, Pak.